nalikane renggalu atiku. Ati ki ning kene. Lah ya rempelone ning kene. Panggar rempelone. Apa ora bener? Apa ke karo Pak Bambang Meten? Pak Dangu mboten panggih nggih Pak. Kabar lak saya nggih Pak. Wis, lekas. But. Juragan Arit. Mbah Sastro. Lho yo omong amu sik penak to, Bu. Piye? Mbah Sastro juragan Arit gumbel dondat. Walah. Cocok kuwi, cocok. Kene iki tenan. Dagelan oke tenan. Pisan Mbak Panut. Heeh. Loro ibu-ibu malah lucu-lucu. Mulya ae. Ya. Ya, Mbak Kendari. Lah kene kok jonding. Dadi kene diratane ben imbang. Iki piye? Iki piye? Nang pondok. Nang pondokan pupuran meneh. Ora apa-apa ape ngono. Ape ngono piye? Ora nek lho sindene dandan ngono. Mbakmu. Ape ngono ku, Nduk? Tenan tak kok. Terus aku kan nganyari sinden dandan ngene iki. Heeh. Malah bedani. Ngono iki kuwi wis umum. Wis umum. Lah iki wis ra umum. Wong aku dandan biasa wis ra umum kok. Lah iya. Wis kene lenggah. Ya. Mungkin sesuk dijahitke iki. Iki kok dijoli. Pun Bas. Oke, nggih. Matur nuwun. Lala, Atila. Nah. Kembang lintang, Lala. Yo, marang. Nah. Yo, kembang lintang. Harum, harum. Berat wangi ler banjaran sari ler sari